Carita cilikanku pas ning laut, pas piknik ning laut. Ngene bolo. Kan tangi ki esuk-esuk. Ndang tangi. Sesuk ndang piknik RT ngono kan, piknik RT ngono lho bolo ceritane ki. Piknik RT. Oh, Bu, ndang bobok gak usah dolanan bae. Ndang bobok sesuk melu buke. Melu ora. Kan ya cah cilik kan ya seneng kan. Piknik kan ya suweneng ngono kae to. Yo suweneng ngono to piknik. Lah turu tangi esuk, ndang tangi. Ayo mandi. Mandi to bolo. Satu to bolo mandi. Ndang mandi ngono to. Yo mandi. Nah, mandi. Terus tekan kono ki aku ki renang ning laut. Aku ki ora mong Pak, ora mong Bu. Melu sapa bolo? Melu anak elekku. ning laut ya to. Kan ora omong. Aku nek wis ning adus ning laut iki gak omong lho bolo. Nak langsung rono ngono wae digoleki bingung Pak karo Buku bingung goleki nang wangis ngono kae. Ya Allah lek kok iki ilang nyandi ngono to. Ngono to bolo. Kok ya ora mulih, ya Allah kok ya ora ketemu-temu. Nah, terus ketemune piye bolo? Ketemune mbakku. Mbakku pas ning yo ning laut karo koncone. Dek, adik ngono mbakku. Ning digoleki ibu. Wis ning kene to. Heeh, apa? Anak elekku ki lanang. Ya mbakku ki yo mbakku, pokoke mbakku kandung ki wedok ngono lho bolo. Anak elekku ki lanang. Aku melu anak elekku sik lanang, sik mbakku durung ning kono. Durung ning laut, tapi aku wis ning laut. Melu lekku. Ngono. Sing mbakku ijik karo Buku ning samping bis ngono kae. Mak medhuk, aku wis tekan ngisor. Wis teko laut pisan kok isono. Nah, mbakku ning laut iki lho digolek ibu nangis golek kowe. Oh iya gak ngapusi kowe kan mbakku kecenangan ngapusi to. Mbakku kan yo jenenge kakak adik kan yo ngono kae padu kan yo biasa.